Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Atas banyune moto aku nangis ketiban ondok. Rondo tak kira prawan bareng tak kawin anak sak kandang. Pancen aku wis rondo, rondo tua anak koloro. Nanging aku sehat bisa diwolak-walik koyong goreng telo. Sati mana larang rekane mas, anak loro beda bapake. Orang-orang melu gawe melu ngomong. Itu rondo-rondone obong, duwe anak segede kingkong. Anggenge orang-orang melok gawe melok ngomong. Anak loro akeh mangane, penting mboke akeh tirakate. Asik. Eling jaman semono wayah kawin nanggap bal-balan. Amune rame tenan nganti sing delok akeh sing pingsan. Amplope akeh tenan, entuk duit karung-karungan. Wong sing padha kondangan, nanti akeh sing padha kelangan. Prawan rondo padha wae mas, dadian rondo enak rasane. Anggenge orang-orang melok gawe melok ngomong. Untuk rondo anake telu, kumpul bareng turu nang kloso. Anggenge orang-orang melok gawe melok ngomong. Tuku pitik karo anake, kabeh kuwi dadi resikone. Iha. Eling jaman semono wayah kawin nanggap bal-balan. Amune rame tenan nganti sing delok akeh sing pingsan. Amplope akeh tenan, entuk duit karung-karungan. Wong sing padha kondangan, nanti akeh sing padha kelangan. Prawan rondo padha wae mas, niatan rondo sedep rasane. Orang-orang melok gawe melok ngomong. Untuk rondo anake telu, kumpul bareng turu nang kloso. Anggenge orang-orang melok gawe melok ngomong. Tuku pitik karo anake, kabeh kuwi dadi resikone. Anggenge orang-orang melok gawe melok ngomong. Untuk rondo anake telu, kumpul bareng turu nang kloso. Anggenge